Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti Wajangan Jawa. Derek-derek sedaya, isih akeh wong sing ngarani yen wong kejawen iku ora salat. Wong kejawen iku ora poso. Ora nglakoni salat, ya ora nglakoni poso. Iki isik wakeh sing nggawe statement kaya ngono kuwi. Dadi kesane wong kejawen iku ya wis disapu bersih wong Jawa. Dadi wong Jawa sing memperdalam ilmu Jawane iku dianggep kejawen. Padahal tekan sudut pandang Jawa ning kejawen iki wis beda lho. Apa maneh statemente sampean nek wong kejawen iku ora nglakoni salat lan ora nglakoni poso. Iki tambah wis salah besar. Enten dulur nggih tak jelasno. Mulai tekan Jawa ning kejawen. Wong Jawa karo wong kejawen iku beda, Lur. Wong Jawa iku ya wong sing lair ning tanah Jawa, wong sing iso basa Jawa wis iku tak anggap wong Jawa. Nek wong duduk Jawa, nek duduk wong Jawa ya dhek iku laire gak ning tanah Jawa. Terus apa maneh dhek ora iso basa Jawa wis tak anggap duduk wong Jawa ngono wis. Siku cirine wong Jawa. Lah, nek wong kejawen apa? Lah, nek wong kejawen iki durung karuan wong iku mang Jawa. Durung karuan wong iku mang wong Jawa. Lho kok iso, Kang? Iya, soalnya wong liya, wong selain wong Jawa iso menghayati utawa mlebu ning penghayat kejawen. Mergo sing diarani kejawen iki kepercayaan. Kepercayaan, keyakinan, penghayat. Iki wong kejawen. Sing ning kono engko bakal ana tradisi lan budaya. Dadi wong Jawa iku iso kejawen, iso ora. Kaya aku iki contone aku duduk kejawen. Aku wong Jawa biasa. Lahirku nang tanah Jawa, leluhurku ya wong Jawa kabeh. Tapi aku orang memperdalam ilmu kejawen. Ilmuku ya ilmu Jawa iku mah. Dadi ilmu Jawa ya sing basa Jawa ngene iki. Tapi aku ora kejawen. Ora sing gawe kaya tradisi budaya adat istiadat Jawa enggak. Iku bedane lho. Pun paham nggih Jawa ning kejawen. Lah, terus iki pembahasan paling penting. Wong kejawen iku gak tau salat, wong kejawen iku ora mungkin poso. Lah iki lho. Wong kejawen iku lho, kejawen iku tradisi budaya lan adat istiadat. Jadi kejawen iku nglakoni adate wong Jawa, tradisine wong Jawa, budayane wong Jawa. Iki wong kejawen. Adat, tradisi, lan budaya, dudu agama, lan dudu ajaran betul. Dadi wong kejawen iso agamane Hindu, wong kejawen iso agamane Buddha, wong kejawen iso agamane Kristen, wong kejawen ya iso agamane Islam. Tergantung dhek, terserah dhek. Sebenarnya dhek iku duweni penghayat lan keyakinan kejawen. Ngoten. Dadi nek dhek wong kejawen agamane Islam, ajarane Kanjeng Nabi sing dinut, ya tetep dhek nglakoni salat. Nah, apa Kang perbedaane wong kejawen sing Islam ambek wong sing ora kejawen Islam? Ya iki perbedaane biasane ning cara berbusana. Biasanya wong kejawen gawe blangkon nek salat, gawe udeng nek salat. Nek wong duduk kejawen Islam, wong Islam tapi duduk kejawen, itu kan biasa gawe peci,
gawe kopiah kan ngono. Tapi wong kejawen iku biasanya tekan busana wis beda kan kadang ngono. Nah, cara ngono budayane sing beda tuh. Budayane, tradisine, adat istiadate beda. Ku wong kejawen. Lah wong kejawen iku biasane ana tambahan-tambahane. Umpama kaya cara kasare tradisi kejawen itu ya tradisi koyok bancaan-bancaan itu biasanya saka tumpeng, bubur apa? Bubur petang warna itu, petung rupa, bubur petung rupa gitu. Nah itu biasanya keyakinan wong kejawen. Lah bubur petung rupa, saka tumpeng, iku kabeh sebenarnya nek wonge agama Islam, iku kabeh sebenarnya ana maknane ning Islam iku mang. Ngoten lho. Ana maknane ning Kanjeng Nabi, ana maknane ning Gusti Allah. Iki sing penghayat kejawen agama Islam. Tadi ya tetap sembahyang, ya tetap sholat, ya tetap poso gitu. Wong jenenge dhek nglakoni ajarane Kanjeng Nabi, ya tetap nglakoni sholat lan poso, ngoten. Sing agamane Hindu, Buddha, Kristen yo nglakoni, tetap nglakoni. Sembayangi apa, tapi dhek duwe tata cara sing beda. Tata cara iki memperdalam ilmu agamane iki beda ngono to. Dadi aja kok dianggap wong kejawen iku mang nyembah apa, nyembah leluhure ngono. Nah, iki biasane sing gampang diomongne koyo ngono ku. Oh, nyembah mbahe, nyembah buyute, nyembah canggahe. Iki salah kaprah gitu. Tetep Gusti Allah, Gusti Kang Maha Kuwasa sing dadi pangabdine menungso urip ning alam dunya niki. Kabeh wis ngakoni nek Gusti Allah, Gusti Kang Maha Kuwasa iki sing gawe urip, sing nyiptakno dunya sak isine iki. Karena Gusti Allah ya dia gak bakal bisa kaya ngene iki, ngoten. Kabeh ku ngoten nglakoni. Dadi panjenengan ojo berstatement negatif ya tentang aku penghayat kejawen, ana wong gawe klambine penghayat kejawen, aku wong Jawa ajaranku kejawen, umpama ana sing gawe klambi ngono ku panjenengan aja dipaido, aja maido, aja dianggepe nek wis dadi penghayat kejawen akhirnya panjenengan iku anggap wah iki bolone setan, bolone jin iki mesti duwe prewangan iki ya ngono, mesti dadi wong Jawa iki dikait-kaitno kaya ngono kuwi. Dadi panjenengan niku aja ndelok apa nih yo, aja ndelok kaya sing ning film-film utawa ning TV-TV. Aja dipadakno karo tayangan ning TV, bioskop utawa internet. Mergo tayangan iku mempersudutkan, mempersempit iki mang budaya lan tradisi Jawa. Seakan-akan budaya tradisi Jawa iki wis dijajah ngono karo bangsane dhewe. Nah iki lho. Nah, aku sebagai saiki aku arek enom kepingin ngunggahno Jawa lan kejawen iki supaya bisa dikenal masyarakat luas, dikenal semua kalangan mulai saka arek cilik sampai wong gedhe iki nganggep Jawa lan kejawen iki sejatine budaya, tradisi lan ajarane leluhurmu sing biyen nyiptakno sing biyen nglairno awakmu, sing gawe keturunan awakmu sampai saiki. Nah tujuan kula niku ngoten. Alah ya wis, muga-muga iki dadi pelajaran kanggo kula lan sedaya. Wis muga-muga panjenengan niku saged memahami napa sing kula jelasaken iki nggih. Dadi wis gak sampai salah paham maneh tentang masalah Jawa lan wong Jawa, kejawen lan Islam ngoten. Nggih pun sak wonten mawon dulur ngapunten kata bek menawi kelapatan lan kekilafan kula nyuwun ngapunten kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.